Nakal e bocah no pondok ki api e bocah sing ora no pondok. Tak baleni sing mangkel menisan ben mangkel. Nakal e bocah no pondok kuwi api e bocah sing ora no pondok. Kula kapan niku isu-isu mlampah-mlampah ten pondok. Ngeten nggih kula piyambak. Isu-isu. Enten lare niku ngepel dhewe. Ngepel ijen terus rambutnya niku petal. Digunting botak rase. Kula tang leti. Lah apa kowe kok ngepel dhewe? Kula ditakzir, Mbah. Ditakziri dihukum. Nah salahmu apa? Kula salat jamaah subuh ketinggalan sak rakaat. Pikiran no pondok nderek salat subuh berjamaah ketinggalan sak rakaat kuwi dianggep nakal, mulane dihukum. Lah nek anakmu ora no pondok, anakmu nang omah, gelem salat subuh luwung anakmu. Nggih napa nggih?